nih Om, Turbo Dutro ke Pekanbaru. Bodote ada semua. Ya Om, gue karek ngerakit nih, selang-selang. Gila sih, putar pinggir. Iki ana baute, iki ana baute. Wis komplit kabeh ya, Om. Iki wis sak baut-baute kabeh. Sak ana cacate bekas cat lho ya. Sak orian kabeh. Tekno sih. Masih ada mulus banget. Nah, ori apa ora didelok teko iki. Plat number. Kalau ada plat number pasti jamin original untuk kaprite. Kelengkapane iki sing tak omong. Manipole, manipol knalpot. Iki nempel ndek kene. 1 2 3 baut iki karek nempel leplek. Iki baute siji gak ono, engko sampean tukokno dhewe baut. Baut ini iki ya baut tanam. Terus iki kelengkapan selang-selange. 1 2 3 4 tinggal ngulek klem-kleme. Oke. Okay? Iki klem iki. Kok klem-kleme ngulekno.